turunan larang-larang ora semangat. Semoga wonten ikan salindri Mayangkara campur sari. Monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyapa sampean gawe sandal? Mulian rene sing gawe sandal gawe sandal. Yo kayak aku piye saiki kok kon opo neh. Aku bengi iki wis gawe aku deg-degan iki. Lah nyapa? Lah aku yo urung tahu aku penonton nyampe semene akeh. Aku yo gumun bengi iki. Oh iya biasane kan wong loro wong telu ngono kuwi aku. Sing sitok gendeng, sing sitok picek. Yo ora. Ning sing tak gumune iki ning kene aku yo enek gumune Mbak Niken. Kenapa Mas Ilo? Penonton ki sing nonton setiap Mayangkara tampil sing nanggap yo apa sing nonton ki yo akeh. Sing seneng yo akeh. Sing guyu yo akeh. Terus sing nanggap arang-arang. Sapa muni larang mong? Sapa muni larang? Urung tau nanggap apa larang iki lho murah ya kan ya. Murah iso dicicil ngawur jare larang omong ngono. Dicicil kena lho Mbak Bu. Dicicil omong ngono sedina ping 3. Sedina ping 3 isu awan bengi pelunasan wi ping 3. Heeh iya. Ngomong larang. Mbak Niken. Iya. Mengucapkan terima kasih. Terima kasih kepada warga sik. Duren Sewu. Duren Sewu. Dusun Klagen. Desa Duren Sewu. Acara malam hari ini dalam syukuran sumber. Syukuran sumber dan anniversary Telaga Sewu yang ke-19 tahun. Semoga buat warga Desa Duren Sewu dan sekitarnya pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah ora lekak ning malah kebak. Amin. Mugi-mugi kagem anniversary Telaga Sewu yang ke-19. Apa Telaga Sewu itu apa? Itu salah satu wisata juga nggih, Bapak. Ugi kolam renang, ugi pengairan buat warga daerah sini itu Telaga Sewu. Itu ya, yang ini ya, yang sebelah situ itu. Situ lah, itu ada kolam renang. Nanti kalau kamu mau renang. Oh, tadi ditutup ya, Pak? Buka setiap hari 24 jam. Ayo, celulup ning kono apa piye yo? Enggak mau. Sesuk ae. Oh iya, Caca sesuk aja mulai. Rasa mulai. Heeh, sesuk celulup sik ning kono. Ora Ding, Epan tetep mulai wong arep metu bakul tahu kok. Paling Epani saiki lagi nganu kuwi. Ketoke wong wis Polres. Oke Mbak Niken. Iya Mas Ilo. Malam hari ini kita ngasih hiburan Suko Parisuko diaturi lelipur. Nika jenengan sampun katuran setunggal tembang. Monggo diaturke napa melih. Loh, ini yang apa? Yang manggil kita itu ada Pak Lurah. Pak Lurah. Ada Bu Lurah. Bu Is. Ingkang pundi Pak Camat. Pak Camat ugi rawuh. Nggih, Pak Pandan Ramir. Terus Pak Kades. Mong Pak Kades wis iki kan. Lali ya. Pak Kades berarti sebut. Masa? Iya. Aku lo nyebut Pak Lurah, duduk Pak Kades. Kuwi ora ya padha. Beda ngawur. Lurah karo Kades iki. Beda lho Silo. Ken. Kades iki KADES. Lek Lurah LURAH. Oh iya. Kamu goblok iki. Aku mangkat rada pinter teko kene awar kowe dadi kok Ken. Lah iya. Lurah ki beda ya. Pak Lurah sing ndi ngerti ra? Pak Lurah nyepelekne no. Pak Lurah mosok rung roh. Lah kan tekomu keri mau tekoku dhisik dhewe ya mesti dhisik ngerti aku. Lah Pak Lurah rak niki to. Lah. Endi? Ya kok ben sak mandeke tanganku to. Iki jek golek iki. Tanganmu mandeke ning ndi? Wah, sinyale rung temu. Ndi? Urung temu. Engkang pundi Pak Lurah? Wis ra ngerti. Ora temu. Ndi kan? Pak Lurah. Di. Kae. Kae iki menyakok sepene kae kok. Lah timbangane ngene. Oh, berarti di Kae. Oh iya, matur nuwun ya, Nduk ya. Mengajar aku pokok. Pak Lurah iki kene. Sing damel kopiah hitam. Nggih. Brengose koyo Pak Ladusing. Oh lah. Ya ta? Koyo Pak Ladusing. Sing gawe
batik kae. Nggih. Iya ta? Nggih. Terus mari ngono gawe pantopel kae. Pak Lurah. Sing tangane nggo celi apa? Alah. Anu apa? Tangane nggo celi tangan. Mas aku iki. Gede wong tak kira ki. Nah, sak menika Bapak Lurah. Nggih. Nggih. Bu Is niki Bu Is. Sampe nang ngerti Pak Lurah karo Bu Is duwe restoran jenenge Warung Bu Is. Pak, enak rasane. Rasane di situ tuh spesialnya ayam goreng sama bebek goreng. Wis sampean ra ngerti cacah mau salahnya teko telat mau jadi mama ning ngono ya Bu ya. Nek ngoten kula dibungkus mawon nggih Bu, kula tebih Bu. Apa? Wis jan enak warunge gede nggone. Warung gadah warung? Nggih, Bu Is. Ya, sesuk cacah jak bukan, mampir ya. itu judulnya aja warung Bu Is. Oh. Tapi dalamnya itu seperti restoran bintang 5. Dan harganya terjangkau, rasanya iya. rasanya Mas. Itu jadi ngopo to kok? Aku ki saking gumunku ki lho Ben. Mungkin dari Pak Lurah atau Bu Is ada permintaan lagu? Oh, ada. Apa? Tadi alah napa barang kok ya. Alah. Permintaannya itu anaknya Pak Lurah sama Bu Is. Sak menika putranipun. Oh, berarti wong loro mbiyen gentenan metenge sing 5 sasi Pak Lurah, 5 sasi Bu Is. 10 sasi lho Piye berarti. to, lha rimo anake wong loro. Lha iki berarti gentenan Pak Lurah meteng 5 sasi, Bu Is 5 sasi. Piye Ken? Angel. Gawe ndek anak berarti bojomu gentenan yo an, meteng mbek awakmu. Heeh. Kok yo ora. Iya. Wah, mbok malah takon ning aku wong kene rong ndek bojo, rong ndek anak kok takon Ya, aku. ini ada permintaan apa? Permintaan dari Pak Lurah sama Bu Is. Gorene tak Ada. wacane. No. Iya, Tak Pak. wacane. Iya diwaca. Bokong semong. Ya. Sinarengan. Pokong semok tangger awakmu Oh semok. iya mesti kok iya. Angger jaluk lagu mesti ning tanggapan ning ndi ya mesti Mbak Niken bokong semok Mbak Niken. Aku jane wis males ya nyanyi kuwi. Kita ora waleh ya anakku nyanyi kuwi. Ndek ingin anane bokong semok ya ta. Ndek ingin bokong semok ya ta. Yo. Saya kan bokong semok. Anggite apa aku ora iso nyanyi lagu liyane ya? Yo lah Pak. Anggite apa aku gak iso lagu liyane? Wong Lah, aku apa? ya iso jineman, iso langgam, iso sembarang kalir. Nek terima bokong semok tok dikira netizen aku. Kok sing malah posene aku kuwi. Kudune iki yo sampean iki ngomong kepara. Kepara. Kepala. Aduh kepala. Kepara. Kepala. Kepacul. Kepada masyarakat diomong nak iso sembarang dengah. Lah iki apa nek sing terakhir? Sinarengan. Lestari. Lestari sabar. 5 to? 5. Permintaane sik cekok sik. 1, 2 setengah iki sian, Bu. Radil ngono kuwi. Hei. Kudune lagune 5 ya 500. Kowe njaluk piye? Sampeyan yo ngono, Bu. Ya lagu 5 250. Oh, kudune Lah, ngono to. boten Bu. Kula iki guyon lho, pun to. Pun Lah, jenengan ampun, mari Bu. ayam goreng kula pun sowen kok. Lah kok ayo kita kasih bokong semua. Oke. Kita bilang bersama ada Mon aku lek dikeploki ra sida. piye. He. Bocah angel he. Kowe iki dikeploki mergo ndekne seneng karo awakmu. Akhirnya aku kan mulai. Kon mulai keplok-keplok iki seneng kok kon mulai. Ayo kita coba kasih bokong Ya, semoknya. kasih bokong semok. Semoga kita goyang-goyang ada bokong semok. Pak Lurah. Aduh. Pak Lurah ketoke ngowah iki ya. Bokong semok. Bokong ini kan semok rambut disanggul. Sanggul yo nganggo cocok. Bokong semok. Bokong
aku seneng angger caca angger wayah terakhiran wis cowopet ning ngene. Itu namanya Apa itu namanya? Namanya enggak. Apa itu? Namanya Variasi versi apa ini? Variasi versi apa itu? Variasi lali. Oh alah, ya angel wi ditiru wi variasi. Iyalah. Aku yo kaya caca ini angger rebar tak cowopet ning ngene iki. Soalnya itu hanya ada di Mayangkara. Oh gitu, memang Iya. spesialnya Mayangkara ini. Spesialnya Mayangkara ini grupnya Pekok-pekok. tidak. Apa? PT Lali-Lali. Oh, lali-lali ya. Iya, PT Nontet-Nontet sama PT Lali-Lali. Iki lho ketuane. Ini sudah dikasih permintaan dari Pak Lurah nggih Mbak Iken nggih. Iya. Ada bokong semok. Ya. Putra yo bokong semoknya aku ya seneng kan angger sing ala bokong Apa lah bokongi? Ngomong apa ya to? Bokong semak. Bokong Bokong semak. Aku seneng sing kuwi. Ini gimana Mbak Iken? Gimana? Kita kalau duet bagaimana? Aduh, aku tuh kayak kurang-kurang gimana gitu loh, Pak. Ngapa to? Nggak mood nyanyi sih. Yo tak kancani aku duet. Mau? Piye aku kok kenapa le ngene iki? Ngendang ae, ngendang. Apa iso? Iso, ayo ngendang. Ayo saat minggir saat. Ngendang wae kowe. Iki wae apa nggih banyolan apa nek kok iso malah dadi. Ayo kok ngendang bae kok. Iki ketekon MC iki. Iya, MC iki. Ayo saat. Asat MC. Ayo saat. Saat. Iki aku ngendang ya. Ayo, Sat. MC genten. Saat. Dibayar tenan ora? Oh, sapa kuku. Sithike lho Sat. Sakung Borolengkah. Nah, kuwi lho Sat. Ayo MC ngono kan. Sakung Borolengkah bisa. MC apa kumu jane? MC. Kita sambut. Ya, baik. Selamat malam kepada para hadirin semuanya. Kita di sini masih bersama. Iki ngendang ya, Sil. Kita di sini masih bersama Campur Sari Mayangkara. Sama nekone ya. Sama nekone. Oh, aku ikone. Iya. Oke ya. Kita di sini masih bersama Campur Sari Mayangkara. Ra. Oh, hati-hati kepada para hadirin Rin. yang duduk di tengah lapangan. Ngan. Awas ada ulo, luwuk. Gak boleh. Jenenge kowe bebas ngawur. Ojo saru. Jenenge kowe bebas. Wong guyu ra mergo kowe lucu. Mergo banyolanmu kobong. Deng ora. Iki banyol lesan. Ora usah banyol. Adewe nyanyi. Nyanyi apa? Duet. Anu. Apa jenenge? Wis kadang. Ya, Dewa Tresna. Mah nadane sik, nadane. Wis kadang kula ngenteni ndika labah tresno nanging kaloro lara ati iki pengendangnya dina iki rada piye ngono ya. Randang-ndang candak mbok yo ndang dikendangi ngono apa piye ora? Lah ya. Ya dikendangi piye ngono jaipongan ngono Alah. Ngapa? Arep piye? Lah kamu tong. Gak aku karo sing urgen iki gak pro aku kok. Ki apik lho ki kok. Tenan sumpah apik iki kok. Ayo. Telung tak delantang. Mana kamu tadi enggak senggak sama sekali?
Iya kan aku melok Eh, pisan. sapa ngomong rene? Ning kono, ning kono. Iki aku sik ning kene ayo. Heeh. Ya Allah bayaran 75 kok angele koyo ngene. Oh, 75 bayaranmu. Arep 75 Ndek. Perjanjiannya kayak 75 ndok aku. Oh, 75. Nah, Ya wis. 75. Lah iya, berarti kok tak tenani 75 ya. Iya. Ojo. Remuk kancane. Kowe iki ngakon aku ngendang iki to, Ken. Bebasan aku rasa pokok ning kene nganggo cangkeme kene kok nganggo ngadak ngundang nyapa? Nganggo cangkeme iso aku. Nggih cangkem iso. Kenek. Lah, Iki rasa njajal ning kono. nyepelekne aku iki aku rasa nganggo kuwi to nganggo iso kenek. Tok tak tong dulu tok tak ton. Tong tak tong dung tong tak. Gur enek mulai iso ya? barang. Malah iso. Jajal mau sing nganu mau. Oke. Wis. Mana janji Tung tak tok tak tok tak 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 tak. Gung tong tak tok dulu tong tak tok gung tong tak. Dek tok tak tok gur tong tak tok tak tok gung tak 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 gur. Tak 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 tak. Gung tok tak tok tok tak tok tung wis tok. Gung tok tak gur. Biasane nih kan rada-rada cepet ya Cah ya. Mong sawiji sing tansah tetemi. Kudu sabar lan pratenang ngenteni. Yen mangkono lagi ki MC yo nesu. Rene. Mutungan. Maafkan ya bapak-bapak, ibu-ibu. MC-nya malam hari ini tidak bisa sabar ibu. Karena dia mengalami gejala diabetes. Makanya darahnya tinggi sekali. Gulanya dhuwur. Sering pusing. Amin. Maafkan ya ibu-ibu. Terharu. Terharu ora terharu. Iya mau Sikilku mau idai lo. ngomong ora krasa lha ning kene iki lho panggunge yo ngene-ngene lho. Ngene. Iki kan nungguin ya. Tenang ngono. Iki aku duet sing kaya iki apik aku tau nyanyi karo awakmu ning TikTok ora enek sing cocok setuju mboten? Oh, setuju. Lah sing kene setuju, lah sing kono. Setuju mboten? Setuju ki bal aku kabeh arek. Kono. Setuju mboten Pak Bu? Ana setahun barang enek kowe. Setuju. Sing pupusnya langsung Mas. Rale. Apa? Lagune apa? Pupusnya langsung kali. Nggih, matur suwun Dek Iken ya. Iya, Kamu- kita panggil dulu. Oh, yuk kita panggil dulu ya. Yang mana ikut Dali Dek Iken? Yuk dipanggil sing di. Ada sinden terbaru kita. Oke, sinden terbaru kita yang berasal dari Kediri. Kediri. Woyo. Ada Wiwin Aru Mita. Ayo, sepatnya Cah, ayo Cah. Lagune sak karepmu. Ayo. Ayo. Malah diarani anak durhaka iki ya dong. Lah iya. Mbok Amin ya oke. Ayo. Kita nyanyi kurang lah mau cek sone gunane apa? Karo mangsamu. Oh iya. Ada Yosi Dian Pratiwi. Bayangkara. Sakarepmu. Ini Mbak Yosi ini dari mana toh? Dari Blitar. Oh, Blitar. Iya. Oh, Mbak Yosi Blitar. Aslinya Blitar tapi sekarang domisili Domisili. di Boyolali. Boyolali. Sinden kondangnya Indonesia. Terima kasih Mbak Yosi. Mbak Yosi, terima kasih. Mbak Nika. Oh, kudu ngono kuwi toh. Ya iyalah kan aku cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Iya, udah deh. Terima kasih ya buat presiden-presiden semua. Mbak Yosi sini dulu dong. Gimana kabarnya ada? Ki opo to yo. Oh, wedo-wedo ini nak ketemu. Kamu tadi datang jam berapa? Jam 5. Kamu jam berapa? Enggak.
macet sekali. Masa sih? Iya. Kamu lewat jalan apa? Aku lewat jalan tol. Sama sih, aku juga lewat jalan tol. Kok kamu bisa macet, aku kok enggak sih? Karena tadi tuh habis mudun dari tol itu Aku ya- sempet ada sound horor. Aku juga lewat jalan Iya tol. kan, loh. di Malang Aku ini aku kan ada aku itu. juga lewat jalan tol. Aku Di Malang itu kan dominannya kan ada sound horornya di Bukan, sini. oh, Makanya itu macetnya gara-gara iya macet ya, sound tadi juga macet ya. Aku Eh, juga sedih banget. macet Iya, tadi. iya. Aku sampai Kan 5 dari- jam. Aku kan jadi kayak gimana gitu. Tadi arek-arek juga belum makan. Jadi ini loh, tadi aku juga macet. Aku macet. Aku macet. Gagasan aku. Iki nek kene iki awake wong telu. Ora wong loro tok. Aku iki nak pengen melok. Aku juga macet yang ngono aku digagas. Iya toh malah dok meneng iki. Ngapain sih? Padahal aku mau alasan lho pokoke ngonoan. Kamu krik-krik banget sih. Iya, orang ini pembincangan wanita antar wanita. Oh ini. Berarti aku nggak boleh ho. Kamu kan lelaki, kamu lelaki atau waria? Kalau waria masih kami terima. Ayo, Pak Lurah, bejeng rapat tembuti Pak, kalau tak derek Pak. Nah, aku tak berbicara dengan Pak Lurah kan pada sama-sama lelaki. Memang kamu lelaki? Emang kamu cowok? Iya. Piye to aku wedi malah omongan karo wong iki. Lah aku masamu apa wedok? Aku yo lanang. Masuk lanang. Ya sudah, gak mau aku bicara sama laki. Nek ora percaya kan lho, kamu sing wis ngambung aku iki lho. Halo. Nang guri iki ngene. Aku seneng lanang lho, aku seneng lanang lho. Oh iya, hati-hati mbek kalep. Kalau medeni kalau. Alpin kancaku Pin. Ambung sithik Opin. Ngono ya, Ra? Pembohong, kau pembohong. Mbak Yosi ya, terima kasih ya Mbak Terima Yosi kasih. ya. Nanti nyanyi lagi ya Mbak Yosi ya. Iya, terima kasih Dinsos. Ini ki nak bojoku langsung tak bacok ndase. Bu. Ini delalah yo bosku dadine kula nggih mboten mantun. Kita panggil Ya. ada Mbak Afi. Oh, dengan adanya kayak gitu. Iya. Oke, ini kita selanjutnya biduan berikutnya ada Mbak Alfi. Mana Mbak? Iya. Si Dene Mayang Kerang ini kabeh bae. Aku yang salah jalur iki. Mbak Afi. Iya. Sudah lama kita tidak bertemu Mbak Afi. Apa kabar? Kabar baik. Telek. Kenapa sih? Iya, nggak asik gitu. Kamu itu nggak asik. Besok-besok jangan itu ya, manggil MC itu. Iya. Nggak asik dia. Ki piye to tak kira Mayang Kerang penyanyine anggun-anggun lembut malah kayak ngene kabeh kok. Berarti aku harus mengikuti kayak yang itu. Bisa diam nggak? Tak pateni stok-stok. Kowe. Kowe yo ora galak kono. Ayo kita nyanyi, tadi Mbak. requestnya dari Bapak Lurah. Iya. Tadi ada Sinarengan, Lamunan, Lestari. Kalih welasku. Lestari, Sabar. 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 Oh, kita nyanyi sabar ya. Iya, Iya, karena kita itu sabar. Pak mriki enten bakul rondap sedak-sedakan. Tak rondap ya wong loro iki. Apa itu rondap? Apa itu rondap? Aku tahu rondap itu yang diminum terus ada jahenya itu. Wi ronde. Ronde Lewi. Ronde itu perempuan yang sudah menikah terus putus. Rondo Lewi akeh namaku. Ya ampun. Akeh Lewi namaku. Ini dikasih Mbak Niken ya. Rondo itu yang menggelinding terus itu ada mobilnya. Rodo. Masih dumu, Mas. Lah yo muncrat iki lho. Teles loh, Mas, ki wis kudanan. Ayo. Lah yo. Itu setting spray namanya. Ambune piye ta ambune? Badut, basi, bacin. Aku lagi 2 minggu gak sikatan. Iya. Lah pokoknya sikatan biar aku lho ning kamar mandi bali desa renek cengkale lawang. Lah iya. Bali desa renek kancinge nguyo sidene tak ganjel sikil. Enak ade mana nggone kamar mandi balik di sana. Kowe sing kanan, sing kiri renek. Aku nguyo tak kene lho. Ngono wedi konangan kok. Lah iya ndah niat celanamu teles loh, Mas. Gek aku nguyo iseng. Aku yo kaget to. Terus? Abane muni. Terus, Rang tang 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 tang. apa ini? Bareng arek mburi dhewe apik kan. Apa? Tang tang. Ngono.
Oke, langsung kita kasih pamundutan saking panjenenganipun Pak Lurah wonten. Mengandung gas. Sabar. Sabar. Kita roll dulu, Dara. Ya pakai roll. Ini dong. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak ubayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal entur sayangku ra Ya ta. Makane lek 1 meter kotor gak usah ngono kuwi deh, Mas. Lek 1 meter kotor gak usah. wani piye jenane Aku pengen kau ning tipi-tipi dansa sing apik ngono iki ya anggang ya ken ora kok langsung kok kabruk kok mbelek. Kayak aku terima semene. Menghayati Lah aku Mas. koyo kesempu ya wit bayuk ngono. Oh, dilokne wet, dilokne wet, Mak. Ayo. ngiki Lah iya, oh. Wit. Ya. Kan wit pring kan cilik langsing. Oh. Pring. Oh, wet. Ngerti pring ora? Pring Bambu. ketek lho. Bambu ngerti ra? Ra Kuwi cilik ramping ya Pak ya. Iya. Pring. ora kuat Lah iya, nek pring. Jate abut Pak Gudi. Acara malam hari ini kita syukuran sumber untuk mengupaya penyebaran informasi. Ki sik lek. Nah ini upaya penyebaran informasi pelayanan kepada masyarakat melalui pagelaran seni dan budaya dalam rangka menjaga ketahanan budaya dan persatuan bangsa di Kecamatan Pandaan. Nah, jadi hilang. jadi malam hari ini juga untuk menghimbau untuk masyarakat Ya. biar kita juga mendapat hiburan, tapi juga ini menghimbau masyarakat agar tetap melestarikan budaya untuk juga ketahanan budaya dan persatuan bangsa di Kecamatan Pandaan. Ya. Tadi ki acara iki ki ora mungkur seneng-seneng tapi juga untuk menghimbau masyarakat. Ngaten nggih Mbak Diken nggih. Iya Mas Silo. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun kejuk panitia ingkang sampun nderek ndugaken saking Mayang Kara Group Campur Sari. Iya Mas Silo. Ini gimana Mbak Iken? Masih Mas Silo. ada permintaan atau mau dikasih koleksi? Ya, itu tadi permintaan dari Pak Lurah sama Bu Lurah sampun dipinangkani. Nggih. Mas ya ora kudu kabeh, sing penting wis dipinangkani. Sampun diaturi, Nggih. mekaten matur sembah nuwun saking permintaan Bapak dari Lurah. masyarakat jajal boleh. Oh ya, ini yang dari kiri panggung kira-kira mau minta lagu apa? Cita saya. Cita Apa, Pak? saya dinyanyekne ya wis ngomong sinarengan. Rindu. Uyuh, putih berbulu. Ken. Jaranan. Jare trisil kon jaran. Wah, yo apa kan tadi jaran? Iki mau kiri panggung jaluk bukit berbulu. Bukit berbulu. Iya. Bulu yang indah. Asoy. Di sana kita selalu datang berdua. Memadu cinta. Bukit berbulu. Alah keri bulu. Kosok kering gitu. Ya bulu dirabut keri. Dikasih yang mana? Ada bukit Berbula. Juga berbuah yo. Berbulau. Oh, juga ada gerigis dari kiri panggung. Yang kanan tadi minta apa? Ayang-ayang, kita kasih gerigis. Oh, ya. Ada sekarang jam. Tenang, Enggak, masih panjang. kan biarnya itu jam Iki setengah 12. Rampungnya santai solar kok Ken iki. Dadi yang tukang sonar entek jok ini. Awake dhewe nyampe blenger iki. Kita kasih lagunya yang ada kotak. Oh, yang ngaplak. Ya. Oh, boleh. Ada geri.
Oke, kita kasih Ada Mbak Yosi. Permintaan Ada Mbak dari- Afi. Oh semua. Iya. Oh iya. Kita kan semuanya kompak. Iya, Kompek ya boh. Kompak. Kok kompek? Ada Mbak Putri dari CEO dia. Ya. Nanti pernah kompak ya. CEO Kompak apa? Ubu Ungi. Kompak Si, neng. CEO Ubu Ungi. Ubi ungu. Ubi Ungi. Lah lah. Ubu Ungi. Ubi ungu. Ubi ungu. Ya, Ubi Ingi. Ubi Ungu. Wah, Ubi Ungi. Lah. Ubu Ungi. Ya, ini dikasih permintaan dari teman-teman yang di kanan panggung. Ada lagunya Geriges. Kita goyang-goyang bersama. Bayangkara Campur Sari. Terus kita buat panggung.